lek sing ora ngerti tata krama kok ngono iku dunake njaluk sangu. Anggope ora ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Alah. Tangi aku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe to. Iya Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Masa kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petra perang kula ya kudu perang. Petra mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petra kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli wae gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe rantas malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati, nek pancen kono wani apa boleh buat. Kono Petra karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Lah meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara butine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng getokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, urung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, kowe takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis rasa dawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Kene malik gedhe barang nggon aku takon gedhe angel ra jama-jama. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngancen mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong, kula tak nututi Petra mangke ndak.
ora rampung-rampung kahanane. Iya Panakawan sing ati-ati nun nggih Nyuwun pamit. iya Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. iya Bagong Sampeyan mboten sak melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. iya aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae Nggih. Sekecake lenggah nggih. iya Pokoke manut Sinuwun Puntadewa paringke sapa nek paringke sampeyan kula legawa, paringke kula sampeyan legawa. Pun ngoten mawon rampung. lah iya ya mergo kok Prabu ki gampang duka Heeh. Pun Den. Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo, Ndara Janawa nyuwun pamit. iya Bagong sing ati-ati Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. iya Bagong sing ati-ati iya Bagong sing ati-ati Yem aku njaluk pamit. nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. iya Bagong Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. iya Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa kula. ora ngono Nggih. Pun ngoten mawon sekecake iya bareng. iya Pun nggih sinuwun. iya sing ati-ati Pun nggih Den. Yo, sing hati-hati. Ndara Janaka kula medal nggih. iya sing ati-ati Ndara Kula Sedewa kula medal. iya Bagong iya Bagong saya Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra. Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti nek Petra ini pancen gampang nesu. iya Nek ora ngoten jalur sing Petra kok angel. Dah niku nganu atensine sok 250 tok. lho 250 per 180. oh dhuwur banget Nggih, nek tiba lara. lah iya Pun sareng. iya Pun Den. iya Pun Ndara. Yo, sing hati-hati. Pun Ndara Janaka. iya sing ati-ati Ndara Kula Sedewa lan pamit. iya sing ati-ati Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? iya Bareng. iya Pun Den. iya Pun Den. Yo, Ndara Janaka. embuh Lho. Kok embuh? pamit bola-bali Koko Prabu ana apa Dimas mbeta arta sekedhik menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampe nae dhewe. ora sandadak kowe ngeneni aku tenane rak ngono to Lho, aku sampean padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. sing gedhe pangapuramu Bagong nek dhuwit ora ana Waduh. Sampeyan beto? ora ora duwe. Halah-halah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesune ning Karakadempel tak paringi Ndara Kula Sedewa. aku ora duwe Bagong aku ora nggawa Bagong Jem kowe ngesak ora yang seket-seket. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Jana. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. ya sing ati-ati kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to tanpa nganggo tata krama Wah, asem iki malah tiba dompetku. lho dompete sapa Dompet kula. lho nggawa apa Weh lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. oh Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. dompet kok isine sertifikat Nek mbutuhke sak wanci-wanci.
kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang ora. Oh ngaten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sapinake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negaring Amarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yai. Nggih Koko Prabu. Piye kok mlayu, Truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawi karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Heeh. Aning nek nganti aku musuh ora tinggal kaca nusun Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong nang Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono kuwi glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ora wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Musuh to Ndara Antarja kae sak putuku.
Musuh Ndara Antasena. Lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Mitra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista. Kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka belani bebener, belani wong tua, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-madya, mati-madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar irawang-wang Toto Gong siap santai wae. Antasena ta wi? Oke, ra masalah. Milujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara etrane. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae.
Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrapula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye? Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pemunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora katalan gedibal 17 wong elek nyala mripat. Mung kere mung dapure ke Petruk wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis kaliyan Sinuwun Ndarawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, lah aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dadi penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso? Iso. Yen ngono nek aku mau mbonto karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbontok, ora sida mbontok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbontok kowe. Nek ora iso mbontok, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Aku kok migren ya, Truk. Mudarana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih ya pripun? Lah kula terus njenengan ngewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno.
Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Seta. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula loro ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus le nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya, nggih. Wis ngono wae tak tinggal, nggih. Ngopo kok meng jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ra rugi ta, Tru? Tiwas le ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ra rugi ha ta meng gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Dong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho, Ndoro Garukaca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur kok. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh bekti kula punjuk Den Tatapa. Bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatapa. Wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petra mriku kongkonan, Truk. Golek rokok. Truk. Tukono iki, Truk, tukono iki, susuke PN, biasane ngoten niku. Petra ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong. Mak tratap kula Den. Tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap, Petruk. Mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu. Nuwun sewu Den.
Niki sirahe wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nun sewu kula niku menungsa e. Nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hatiku lho, Ndara. Sampai ketika kaya ngono hati kula kaya kata sampeyan kula omong seprono seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok sakniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk cerewet. Hatiku ora. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni rasa nganggo ngetoke ukara kaya ngeten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah pati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni boten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe sing bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Lah iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae kok didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia.
Wis sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndarantarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara karo kaca mundur, Ndarantarja Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulai. Nek aku modar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndarantarja ki sing barep kok. Ndarantarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep dido, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndarantasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndarantasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ah iya. Ngaso, Tru? Iya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Iya. Jajan sisan, Tru? Ya iya, ya. Aku dingenge ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cedhel-cedhel. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndarantarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok, Tru. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndarantasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Dinteni kene, dinteni kono wae, Kong. Heeh.